Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala fi kitabih karim bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladziina amanu waladina utul ilma darujah al-ayah amma ba'd. Dumateng al-mukarramin para alim ulama ingkang dawuh kinurmatan, khusus dumateng Bapak Kiai Haji Nur Anwar ingkang hormati, dumateng Bapak Kiai Haji Mas Duki saking Batang ingkang kinurmatan, dumateng Bapak pimpinan Ma'rif saking Patebon inggih menika Bapak Kiai Sudiran ingkang hormati, dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Sumojo Karep ingkang kula hormati, dumateng Bapak pimpinan GP Angsor saking Patebon ingkang kula hormati, ugi dumateng pimpinan Angsor saking Margosari ingkang kula hormati, dumateng Bapak Kiai Ahmad Taufik ingkang kehormatan, dumateng para bapak sedaya inggih menika para hadirin Syekh nggih, Bapak Haji, Ibu Hajah sedaya ingkang kula hormati, para wali murid sedaya hadirin hadirat sedesa Margosari ingkang hadir ingkang hormati. Monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten rasa dalem Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wa syukurillah. Bilih kita sami paringan nikmat ingkang arupi sehat wal afiat hangga wonten ing dalem menika kita saged sareng-sareng makempal wonten ing inggih menika Madrasah Diniyah Madrasah Diniyah Al-Mutadiin nggih, Desa Margosari Diniyah Wustaha lan Diniyah Awaliyah. Kita kempal ten mriki kanthi wilujeng boten wonten segala menapa. Shalawat salam kita aturaken tujuan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring petunjuk pitedah dumateng kita sehingga kita saged ngamalaken menapa ingkang dados petunjukipun. Mugi-mugi kita tansah pikantuk syafaatipun minjang yaumil kiamah. Allahumma amin. Mesinipun sami nggih menika muni ngene. Belas nyambut kok ponakane mbek panik cilik wae nggih. Mesine ngoten mesine niki. Oh Kang Somad iki ponakan kula, lah kula pakne cilik iki. Mboten napa-napa iki nggih dikanggokke Bu nggih, nggih dikanggokke. Para bapak, para ibu ingkang minulya, kula ten mriki atas nama pengurus Madrasah Diniyah Al-Mutadiin utawi Madrasah Diniyah Al-Wusta, kula ten mriki ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Sugeng rawuh, sugeng pinarak lan sami ingkang sekeca mugi-mugi sami anggenipun rawuh ten mriki niki tansah nggih menika pikantuk hidayah lan inayah lan lindungan saking Allah taala. Mugi-mugi dipun paringi nggih menika panjang umur, dipun paringi cepak rezekine, dipun paringi gampang nggone ibadah, Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang minulya, bilih Madrasah Al-Mutadiin menika niki wonten program ingkang awal benjang tahun ngajeng nggih bakda Sawal ingkang niki kula dipun sentil kalih kepalanipun bilih benjang saking Madrasah Awaliyah niki ingkang wusta badhe mlebet bakda asar Bu nggih, bakda asar ingkang waune niki bakda dhuwur mangke dipun bakda asar niki alhamdulillah murid madrasah wonten sedayanipun wonten 200 kaldoso mbok menawi ya sekitar semonten ngeten niki wonten kemajengan. Lah monggo pangsami kula dukung, kula dorong ingkang dados wali muridipun monggo dipun nggih menika dipun oyak-oyak anake sepados sekolah bakda dhuwur nggih menika sekolah madrasah. Bab madrasah mangke ketinggalan Pak nggih. Sebab madrasah niku ana kepanjangane Pak. Madrasah ma mendidik, a anak murid, d dengan r ramah. Mendidik anak murid dengan ramah agar supaya apal hukum-hukum Allah. Madrasah nggih mendidik anak madrasah dengan ramah agar supaya apa niku wau? Agar supaya apal hukum. Sebab madrasah niku mengandung hukum-hukum Allah ingkang kathah. Lah manungsa niku dipun hidupaken dening Gusti Allah supados nyembah kali Gusti Allah. Nggih, wa'bud rabbaka hatta yakin. Nyembah marang pangeranmu tekane mati. Lah mula kok nyembah kali Gusti Allah isane bener liwate kudu sekolah madrasah.
Mangke ning sekolah madrasah terus mangke ten pondok. Ana pantune niku. Piye pantune Bu? Pantune burung gagak bulunya basah. Burung pelatuk makannya putren. Putren jagung nom nggih. Nek anake arep tegak, nek anake imane arep tegak, masuklah madrasah dan masuk pesantren. Ya, muga-muga mawon jenengan dimasuk ke madrasah, setelah madrasah niku pesantren. Sebab itu untuk meneruskan hukumnya Allah sing liwat niku wau madrasah terus tentang pesantren. Madrasah niku ingkang ciri khasipun napa? Ciri khasipun nggih menika saged nulis Arab. Dados nek ora madrasah ora iso Arab. Ning TPQ kan mung diwarai apal-apalan, ngangge surat-suratan, tapi madrasah niku dipun warai nulis Arab. Iso muni kok jenenge padane nulis alhamdulillah lha iki ten madrasah. Bentuk alif bagaimana, bentuk hak bagaimana, bentuk dal bagaimana, ini adalah di sekolah madrasah. Nah niku madrasah mendidik anak dengan ramah agar supaya apal hukum Allah. Iki kepanjanane madrasah. Sing iso terjemah ngono aku tok ora ono iso. Nggih, lakon sak Mas Bon badhe ora ono madrasah niki. Ya mula dieling-eling mendidik anak dengan ramah agar supaya apal hukum Allah. Lamun apal hukum Allah niku wau kudune nek wis madrasah langsung ten pondok pesantren. Dan niki pondoke Pak nggih. Pondoke niku apik meniki. Jenengan kabeh ingkang padha ndamel nggih. Dan niki mangke sawise madrasah diniyah awaliyah terus wusta mangke terus ning nggon pondok pesantren. Bab wonten andumane Pak niku Pak. Ayo bocah-bocah padha sekolah madrasah. Ayo bocah-bocah padha sekolah madrasah. Yen ora sekolah madrasah besok gede bakale payah. Nek ora sekolah madrasah besok gede bakale payah. Lagu ndredeg. Salatullah salam nika. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok ora gathuk ta tapi mau awali gathuk Pak nggih, kurang pas saire. Bali meneh Pak, diulang meneh Pak. Diulang meneh wis kanggo ben aja ngantuk nggih. Pase lagune ngene pas iki. Sholli wa sallim daiman ala ahmada. Sholli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Monggo Pak bar Pak. Sholli wa sallim daiman ala ahmada. Sholli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Madrasah iku gedunge ilmu. Madrasah iku dudu tempat turu. Madrasah iku kanggo ngentekke sangu. Madrasah iku ya gawe kanggo ya kanggo ngentekke sangu bareng nggih. Di madrasah iku ya kanggo bibina ngoten. Terakhir, madrasah iku ya kanggo bibinau. Ya iso ngentekke sangu ya ning madrasah, golek ilmu ning madrasah, bibinau nggih ten madrasah. Contohnya anak sampean nek sonten niku jajan kudus pasar mriki niki kuatah sangat. Do jajan kan entek sangu, bisa muni entek lagi jajan. Juga ya iso entek sangu, ya iso kanggo bibinau, ya iso termasuk gedunge ilmu, tapi bukan tempat turu. Mula dilarang tidur di madrasah. Mboten kenging nggih, kanggo turu-turu ora oleh. Masalahe nek madrasah kudu bibinau, belajar ilmu agama.
ilmu ingkang setunggal gimana harokate kasroh, yang kedua mati, yang ketiga domah. Mula pertama kudunya ada pasor sik Pak golek ilmu. Yang kedua kali mati, setengah mati, gelem apal-apalan naduman, abal-abalan tajwid. Ya, terakhir ning dhuwur harokate nek wis iso kabeh dadine wong mulya. Ilmu. Masa niku monggo Bapak-bapak, Ibu-ibu ingkang kagem anak boten sak bosen-bosen anggenipun napa niku wau nyekolahke anak lan boten-bosen anggenipun ngopeni lari-lari. Kula atas nami pengurus, kula matur sanget teman-teman sami ingkang sampun mendukung putranipun. Mula saya menika monggo dipun dukung aja nganti napa niku bosen-bosen. Ingkang terakhir, buah semangka buahnya segar, kalau dipegang terasa basah. Kalau menjadikan anak yang akan pintar dan tegar, masuklah madrasah. Ingkang terakhir nggih mugi-mugi mawon saya kawula saged bermanfaat, saged nggih menika manfaat Mas Sangi lan anggen kula matur niku wonten lepatipun nyuwun maaf ingkang kathah. Kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.